Good morning Mbak Eva, Mas Suncak, Pak Nggih, sugeng enjing. Pak Bagong, Pak Petrus. Rio. Nggih. Rio. Nyambut gawene ketok lahir terusing batin. Setuju Pak E. Luar biasa Mas Rio. Tepuk tangan dong untuk Mas Rio. Hebat. Jangan tepuk tangan. Lah iki. Lah ngopo? Banyol. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Arep Lah. banyol saiki. Suwe-suwe lak ra ngajak dagelan terus. Andiani dagel dhewe kok. Luar biasa. Jas sabetane yo elok, Pak. Kowe ora mung nyabutke wayang, nyabutke BPKB sertifikat wis cepet. Tenan pokoknya. Putra daerah Jogonalan lho. Jonggolan. Jonggolan. Sing jonggonan. Jonggonalan iki Klaten. Jonggonalan ki engko bengi ketapruk. Ketoprak. Ketoprak. Ketapruk. Engko bengi. Ketoprak. Neng kono Jonggolan. iki jonggolan. Jenengan. Awakmu kuwi lho. Kowe. Oh, tak kira jenengan tengan mriku. Lakone lutung ke sarung. Lah lutunge Sarunge kuwi. Dadi aku mlebu nang kono ngono lho. heeh, amon. Mbuh. Bener sing dingendikake Mas Rio. Piye Kepiye? Pak E? Jonggolan Hmm. ora bakal punah saka generasi-generasi seni. Betul. Luar biasa. Nyatane Ya, ya. Karang Taruna kuwi yo gadah krawitan lho, Mas. Leres. Lho. Lho, Karang Tarunane we lho. Ngenekke karawitan. Judule apa? Ora ya luar biasa lho. Tomo. Muda Tomo. Tomo. Wow, kaya Ingkang ngene iki lho. dipandhigani ingkang ngastor rebab menika. Oh, Mas. Alhamdulillah. Mas Diki. Nggih. Jan elok Putranipun tenan. Ibu Marmi. Dalange ya selain Mas Rio ya ono. Ono. Sapa Mas? Om Supriyadi menika ingkang lenggah ngasta bathik menika, ngrasuk bathik menika. Mas Pri. Ingkang ngajenge ngasta bakso kala wau lho. Nggih. Ya nika. Terus enten rayi kula Dani. Dek Dani, Nggih. halo Dek Dani. Sak menika nempuh pawiyatan wonten ing SMKI, SMK 8 Surakarta. Oh, Nggih. jos. Lah Aldi ki sebagai apa? Aldi kuwi tukang gawake koper. Kang gawake koper karo nyatut bayaran. Ya ora. Ayo Pak. Pak enek layang ki Pak mau. Nggih, menika saking kula Pak Samino RT. Ngapa sikilmu Ngapa? ngapa? Ya ene lho, ya Sini, ya. ene Den lho. sinden kuwi nek mangan nang guwak sak-sake. Ngidak Ngapa apa to? to Pak? Jenang ora mung sak jenange. Semut bareng antek kaya ngene. Nek anu ki dibuntel tisu gawa mulih ngono lho. Sosis no kok matane. Sosis dek abang ki apa? Ngono semut wis wira-wiri nang cedhake kabilator iki apa? Lah nggih. Kuwi lho karepe sinden-sinden kuwi. Gareng kok ora gejik, mulake dikeki kuwi ngono lho. Jenenge garenge kan kudune gejik. Lah kok kowe lurus terus. Wis lunas kok. Wis lunas kabeh. Bareng lunas kok dadak gejik ki ngopo? Walah. Sik nampa gari aku tok ya, sorry. Iya. Sepertiga malam. Betul Nggih. Pak. Waktu sing sae sing afdol sing ijabah kanggone ndonga. Leres. Muga-muga dulurku kabeh ana ing Jonggolan Panawaren sak kiwa tengene. Jinangkung reh keslametane, slamet donya, slamet akhirate. Amin ya Allah. Amin. Sing tetanen pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang. Amin ya Allah. Sing usahawan usahawati ngrembaka kabeh usahane berkah barokah melimpah rejekine. Amin. Amin ya Allah. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter insyaallah dongane diamini sing ikhlas sok ben enek menteri sangka kene. Amin. Amin ya Amin Allah. amin ya robbal alamin. Amin amin amin. Sing lah iya kuwi mau. Kowe ndonga sing becik. Sapa? Wong aku ndongake awakku dhewe ra kabul kok. Iya, Ndongake piyayi Kowe Jonggolan. ndonga pengen dhuwur, pengen tinggi. Pengen modot ngono, pengen tinggi ngono. Ya ngombe obat sing marake tinggi. Obat Apa? tinggi. Obat tinggi. Lah kok aku ngombe obat kuwi kowe ora ketemu aku. Ya ora Iki ngono. ngawur. Ya, Suplemen maksudku. Nah, maksudnya ki ngene lho Ditampa Le. isian-isian donya Iya. ki ngene. Lah aja nonton sapa sing ndongake ning nontono apa dongane Lah, isine. ndonga sing apik.
Nggih pun mugi piyayi jogolan kados ngeten menika mawon. Piye? Kados ngeten. Yo ngeten Maksud iki. iki supaya ning jonggolan iki maju ki piye ngono lho. Ya disurung. Kacang banyak. Ada kali. Mesti ngene lho, mesti ngene lho. Mesti maksudnya iki supayane jonggolan iki bersinar ngono lho kepiye. Bersinar jadi kasih lampu dong. Enggak ngono ae lho. Kayak genti kowe to, Nduk. Aku gongdong. Gundong. Yo alah. Mudengku ngene. Wis mugi-mugi piyayi jonggolan pinaringan sehat. Amin. Lancar sedayanipun. Amin. Punapa ingkang dipun suwun tansah dipun ijabah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Sing baku mekaten. Amin. Amin. Layange apa Mas Rio? Menika wonten awala saking kula Pak Samino RT. Selamat laris-laris terus nyuwun lagu setunggal ninggal katesnan kaping kalih podang kuning garap seraginan. Kala wau ugi wonten awala lumantar WA saking Mbak Yu kula Ratih ingkang wonten Semarang ngresakaken lagon jenang gula. Ugi wonten saking tlatah Weru. Binjang tanggal 21 nggih sowan wonten Weru menika ngresakaken sambel kemangi. Wah, Pak Hari. Monggo Pak Di Mang milih. Iki tek sikile do gejek kabeh to, Lek. Iki asline iki kelakuane Pakde Gudel lho. Lah kok iso? Apa enek kuwi lho, lapis kuwi dicuwili diuncake nang kene lho. Pager mlaku kok Kowe ngidak. iki wayangan warga masyarakat urunan ora rese. Aku yo kenek lho. Ah, kae baru terwak bubuti kowe kodel kowe. Oh pitik ae lho, Pak. Aku karo ki ra tau akur kok. Ada gudel itu. Tenan kok. Nggih. Ayo. Kula kalih Pak Di Gudel niku tasih tunggal Mbah. Weh, Mbah sinten? Tunggal Saestu. ya Mbah Kebo. Dadi iki keluargamu ngono gudel iki. Mbah Sinten niku. Gudel ki keluargamu. Pak Di kula pernae. Ki Mbah Gak menyesal duwe Pakde kaya Ya rada nyesel ning wis piye meneh bacut kelakon gitu. kanca urip kawit. Alah Mas. Nggih. Zaman Mbah Harto sak yahen. Ibaratane entek 1000 lho pisan iki. Pae, omongane lek uncek sithik ning nyeleket lho. Apa? Jare Mbah tunggal Mbah Kebo. Oh. Ora. Engko diaturi nembang. Ayo. Ya, nembang. Mang milih salah setunggal Pak Di. Napa panjenengan napa sin bebas. Apa wae to, Dik? Nah, kowe milih apa? Wonten jenang gula, wonten sambel kemangi, wonten ninggal katresnan, wonten podang kuning. Nah, kowe milih anu Kang Gareng. Pak, Hei, Kowe milih apa Pak? jenang gula. Oh, Pak jenang gula. Pak RT Oh. lho iki. kowe jeneng kula. Jenang gula ki entuk dene glali supaya ne ora lali. Nah. Kabecikan sing wis ana ing kene Ponowaren ana jonggolan ki aja nganti dilalekne. Betul. Lagi ngoten nggih Mas. Nggih leres Pak Di. Nggih. Cocok andani ya. Nggih. Pelok barang Pak. Barang. Pelok barang nggih. Jenang gula kata-katane ngono. Sorry. Aku gak milih kuwi kok. Lah ngopo? Aku milih podang kuning ae kesukaane Pak Tarno Tania Jaya. Ya. Lah iya, jenang gula niki adalah dipangan podang Podang kuning. kuning. Ya. Lah podang kuning slendro. Slendrung. Nah, Muser deh. anu kowe mau to? Kowe mau jenang gula jenenge dipangan podang. Podang. Nah, podange iki mati. Mati dadi. Mergo nek sambel kemangi. Oh. Gak nyambung. Nggih. Ya podang Kaya kuning. mati mangan sambel kemangi ngono. Nek kene di Tengah, tengah. kita kan keluarga bencana. Berencana. Iya, kuwi. Berencana, Mas. Ayo Pak. Satu anak saja cukup. Cukup ya Pak ya? Ngapain dua, satu aja susah. Ayo Pak, angkat ke Pak. Nggih. Mangga. Ayo Dek, Ayo Apa Dek. sih diangkat ke? Anu lagune. Podang kuning ya. ayo Dek. diangkat Dek. Ayo diuncek. Ayo ndang. Ngeteri Ayo. dulur apa ora? Esok awan. Esok. Mawi Oh, bawa to? dipun bawani. Oh, mawi bawa. Ya. Mawi bawa. Lah pira to Mas kuwi Mas? Nggo, dereng Nah. logika ngian. Pak Kalis lho, Pak Kalis lho Ya. iki. Tinggal langsung Sing ngersake ke- Pak Bawa ya, Kalis. Pak. Dibawani. Juragane bakmi Bakmi Jawa. Jawa. Nggih. Oh, kleru mie ayam neh. Pak Kalis. Nat Si Dian
Kok do penel-penelekan iki nyapa? Kowe saploke ganti rombongan tek olah-olah ngono. Ngantuk aku. Heh? Iya, Pak. Ganti rombongan karo iki apa aku, Pak? Melu Bagong to Sura kono. Ayo, tanyane. Nadian wujud temong paksi Terus agawe taline bronto Podhang kuning menika ugi kula tujaken kagem Pak Sular juragane bakmi Jawa ing Turen ya. Nggih, ugi kintun menika kagem Pak Eko Suroso. Oh nggih Pak Eko Suroso. Pak Kramat. sing genah nggo sahabat karibku Siapa? Mas Umar Said karo Dik Emon. Emon. Ya Pak Umar, Pak Emon. Gudel ora sah. Wasa Apa? Sia-sia lho. dianggepe ora enek. Heeh. Iya. Salahe balangi Kowe wong. mau jare arep dandan Petruk iki mau. Adek ra sida to? Embuh ora roh aku. Kuwi malah kon naroda malah apik. Alus. Sapa? Yo kowe to. Aku to. Alus manis tor merak hati kaget aku. Wong budhek kok kaget. Lah ya wong budhek kok iso kaget. Dilalah Pak. Ayo. Duk perang. Tuk prang awal. Wis Huning. Iki. Lah ya Sri Uning ki ngingu podhang kuning. Oh lah iya, esah wae lho sing nggokke ya. Kandhane. Bisa, ane cakeme dagelan ki lunyu. Wes suwe nggonku lelana goleki Si Podang jenah Pak. ipo du ngahe ngatiku nyanding bisa dadi tombo. cengengisan. Iki digatekke tenanan Lah lho. kowe bawa kaya gayung bersambut kaya kompak kok ya Pak. Kok aku mbok elokke Bagong to Suro. ayo ngomong tak tapuki senengane kok. Esuk. Awan kata-katane esuk awan neng omah wis ora kerasan Siapa? Ya. Nggih. Kata-katane ngono. Ngono ki ngenteni dodoke Mas Dalang Oh iya. Lah, lancang lho senengane. Ah. Lancang wong iki rung ditanggap wis teko kok. Wong Nggih. jenenge kentir. Ya, Monggo Pak Trimo, nah kepanami midhangetaken. Yo, podhang kuning. saiki. Sesuk. Ora to ya. Wis didodok barang kok. Kok runa. Wis saiki. Wah, idone meteng kowe engko. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran Kaluyur. Tayub Purwadaden Mas Didi. Goleki sing tak sayang. mobeng-mobeng Mudeng-mudeng mideranggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti Wah, mbok endembi. Liya kanyaya kleyang-kleyang tak sawang mencokno epang kegancangan kagencangan tak rindik saka kaduwan Sarwing sarwi ranane Ayo, Mas Bram. Sumpitan puluh teken yo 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 oh oh oh
keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miteranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman kegancangan tak rindek saka kadungan sarwi ngoceh dheweke penco tak sawang mong aja ngece podang kuning agawe pikirku sleret-ireng tak sawang tambah manise ibo bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kewang liya yen si podang andutut ati kepranan nora mendo atiku san saya ndotro atas ranane son pikat pulut sing bendo kawula sehat grup sehat kabeh ya Cok sehat wis pemuda-pemuda luar biasa pemuda-pemuda Pancasila jas elok kabeh. matur sembah nuwun Wah, sik podang kuning sampun dipun aturaken nggih menika ngaturaken ingkang panyuwun saking Semarang napa niku saking nang Semarang gula oh jeneng gula nggih pelok barang genting pelok barang ana apa le monggo Pak De panjenengan badhe matah sinten ingkang badhe ngaturaken jenang gula menika oh Mbah Gudel Mbah Gudel Pak De Gudel lah wong gudel ki adan kleru komat lho ning ya iso ora apa-apa sahabat kita Iya. kita Siap. tersayang Mas Gudel oh Pak De Gudel iki sepelane karo Tatang senang kok. gula del oh sepelane karo Tatang Tata sapa monggo Budi Samini mbok oh De Bude Budi monggo bawa bawa mboten Mboten sah. mboten sah ajeng kemawon bawa Monggo, wis Bude. mangkat nggawa bronjong kulaan Ah. sayur iki mah bowo halo pasar Tawangsari monggo Nggih. Bude kowe iki ngadeg kocek wong lungguh kowe Monggo. raket ngadeg kowe raket tok kok lungguh kayak ngetono aku iya cek kuwi engko jungkel apa ora anu wencek kula padoske Bu nggih oh wah gemati wah gemati nggih nggih jenang gula kula tujuaken kagem Mbak Yu Kula Ratih ingkang mapan wonten ing Semarang ya oh mriki to kita Eko Suroso ten Kebak Kramat oh nggih nggih kalian Pak Enanda Pak Enanda sapa le ana gemolong mau ya WA karo Pak Ejopa bareng ya sapa kuwi Pak Jopa bojoku oh pentol lho nggih ya Ya, Walaupun Nak. dangu mboten mirengaken swantenipun Budi kula samini Nggih. ya lah nggih to ya jenang gula Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki tekan mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
barang mukti kewen banjur malah lali marang aku Siti kewen masuk terus ngajak patu jangan ajak Gerong kang ngeris Pak De Cokro karo Mas Rifki. Iplik sawah. Gom- kok iso kaya ngene iplik iki piye? Vicky Iplik iki nek cilik Sing gedhe. oplok. karo gombloh Kaya gombloh lah iya. pancen rakel Ae. jaman lolo. biyen kang Lah. kowe Ae. bunga susu pada matur sembah nuwun sampun Gawe dipun lega aturaken. piyai kok Semarang iki. Nggih, Pak Di. Alhamdulillah. Nggih. Gula. Matur nuwun, Bu. Matur suwun ya, Bu. Bu Samini. sayang Nggih. Lah pinarak mengke. Mbah, cedak Ora kuwalik. walik ora kuwalik. Tak walik ndek ngira nembus kok. Wah, lek kok mampir ning warunge mbokku Ngendi? kene warung soto busukini etan iki lho Oh, iki mbokmu. mbokku jenenge ya sekini Eh. enten nggih mriku nggih Pak nggih Enek. Ya ini wis tutup, Nduk. Kuwi lengganane Kang Gareng. oh ngono Kang Gareng mesti mampir nang kono. weh Mesti ora tau bayar cah. lah kok kowe ngapa golek apa ning kono ki mbok Rene Anu, emane-emane nek dirubung laler iki mbok ditutupi apa ngono. Sopo? Apa sing lho? gambah Ditutup-tutupi apa nek kerubung laler ya mesakne wong kanca. Aja. Pak De Gareng, Mbak Eva, Mas Uncak. nggih Gandeng menika sasinipun Agustus nuwasanipun kemerdekaan. Yo. Leres. Ora ketang ngosak krempiangan aku pengen krungu lagu-lagu perjuangan. Yo. Mars 45 lan sak piturute. Ya. Kanggo nggugah semangate para kanca-kanca lan para warga supaya ngisi dina kamardikan kanthi hal-hal yang positif. Mangga. Yuk, salin. Ora. Boten. Saline entek wisan. Ya. digawa kok Dek Yo, lagu perjuangan kur. Ah. BRI yo, BRI yo. kok BRI Apa ta, kok Pak? BRI? Ya kur kuwi lak ya BRI. Kita kok kulino golek lho. Goleke uncek. Wah iya. lancaran 45 bablas lagu kemerdekaan Nggih, ya. Yo, Mas Didik, yo, kanca-kanca Kawulosiat grup cul kaya ngapa? Sempritan. Kalau kali kendaraan komplit batang awe-awe abang putih santri warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila dumadi kawane tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 Rampate rata hayu Lapis kantor baris Rampate rata hayu. Lapis kantor baris Memandang bareng maju Tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka,
tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia bela negara kita. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sejahtera, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari berebut kembali. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju serentak, hak kita diserang. Maju serentak, tentu kita menang. Maju serentak, hak kita menang. Bergerak, serentak, menerjang, terjang. Tak gentar, bergerak, majulah menang. Merdeka! Merdeka! Mereka, Merdeka tanggung koncone juga. ngene-ngene. lah iya toh. Uncek ki mau ngene tok. Kira kemeng. Keroy. Aku sikil aku ngene-ngene lho. Masa ngono? Ngene. Ngene sing jejeng dadak mbok ngenekke ngopo? Oh nyacithakane ngono. Tak kira lho tak kira ya ora. Lah iya. Aku kaya ngenak ngene lho, arep dhuwur iki malah ra iso. Dadi wis ngene malah. Lagu dari Sabang sampai Merauke ki iso. Ora iso. Ya wis. Besok ora iso dijak ngono kuwi. Wong nyet grupe gur wengi iki kok, Mas. Ya. Bisa ya, Nduk. Bisa dong, bisa. Sampai Merauke berjajah pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Kowe nganggo u ngene iso. Iso. Jadi, nganti rampung duru subung sumpung muruku. Bisa dong. Dur subung sumpung muruku berjuju bulu-bulu, sumbung munyumbung munjudu sutu utuluh undunusu. Bener dong. Bapak oke. Duru subung Duru subung. Duru subung sumpung maroko berjujur polo-polo. Sumbung munyumbung munjudu sutu utuluh undunusu. Kowe i. Diri siping simpi miliki bercicir pilih-pilih. Bener. Ayo. Sing bener ta. Saya bener. Ayo. Siji loro telu. I. Diri
Diri siping simpi miriki dirjijir pilih-pilih. Betul. Terus Terus simbing nyimbing ninjidi siti. Wis, kok ngono tok ae. lah ngopo ora dilanjutke? Bahaya. Lah ngopo, Pak? Wis pinter. Wis pinter. Kok wis pinter. Ora tak tau. Moh. Kok teko bojomu. Kowe ngajak horor Ora dukulmu ki mulo tak stop kaya Ayo. Seketop. Hei, piye? Seketop. Pak ninggal katresnan pesian niku wau. Ya, ninggal katresnan. Siapa, Dek? Bebas jenengan ingkang milih. Iki sapa tanda iki coba? Iki Risa. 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 Omahe palor lho, Pak. Hah? Palor lho. Aja muni palur. Lho, omahe palor. Oh, enek sing kelingan kok malah teratapan. Tak golek rombongan liya wis yahe. Palur, Nduk, palurmu karo Joko Bondo ngendi? Palur kula kalian jaga bondo niku wingkinge Mbak Eva. Oh, burine. Cedak Joko Dados Bondo. kula niku Titip salam ora? Heeh, cedak lho. cedak le, Pak. Titip salam ora? Kowe kok tak worke Tetap welut ning sawah lho. Tak worke welut ning sawah pancing tenan. Ampun ngonten mengke ndak kelingan sing biyen-biyen. Kene jenengmu ki sapa? Pripun? Jenengmu ki sapa? Risa, Pak. Risa. Inje. Palur. Inje. Palure ngendi? Tangane, Palure tangane. cedake jaga bondo. Jenengan enten kenangan ten mriku? Anu, lor kali. Palu juro. Karo Pripun? nggone jeboh ngendi? Ya. Aku ora melu-melu lho iki lho, Pak. Kowe ditakoki Kang Gareng. Pripun, Apa pripun? lor kali? Nggih, ler kali. Nah, lor kali. Lor kali kok, Pak. Anake Pripun? sapa? Anak Ora asline Asline sapa? ibuke Ibumu. sop asli tenan. asline ibuku lho Haryani. Astagfirullah. Jenengan Iki Risa anake Haryani. inggih, Pak. Lah Iki ngopo? bapak. Terusan Selawe tahun kok ora ketemu kok yo ngene iki, Mbak Eva. Ganggu tak adain tenan lho. Kowe arep modus kowe. Arep golek kesempatan. Anak wong anu kok seneng. Ora tahu ketemu njur kaya ngene iki ya, Pak ya. lek gareng ki digusah ki apik, Pak. Mikir mati. Nah, syukur apa-apa amal perbuatan. Ke anake Haryani. Injih. Kene karo bapak kene. Lho, Pripun Mbak Eva ngenten iki? Anu, Bu Haryani ki, Apa? Bu Haryani kuwi lho. Haryani Iki sapa? bojomu to? Iya. Kok iso Lah nek bapak? Handayani bojone kelelur. Teko kono meneh. Gusti Allah. Jane iki lakon apa to ya? Ya. Berarti ki anakmu. Budhe streaming lho. Duneni. Kapok ora kowe. Ngopo? Lah, Mboten aman jenengan. Aman, Dek. Aman. Oh, jebak-jebak tak tuwapuki dhewe. Aku ora lho, aku ora. lamune. Wong iki wis transmigrasi bablas umroh. Ora Ayo, Nyanyi ya, Nduk. ninggal Injih. katresnan. Iki lakone lakon tuwa. lakon tuwa. Dalangi tapi mboten tuwek, Pak. Ora nom. Lah nggih enom. Nom-nom, urung ngambun wong wedok. Tenan iki, suci ya. Suci. Dalam Ninggal katresnan ya, Nduk. Iya. Ya. Iki engko Ninggal katresnan Sulit dikirimke karo dipertanyakan. anu mau ya. Pak. nek tak Pak kesempatan RT. bicara iki engko tenan kok. Iya. Pak Ninggal RT. katresnan kakek Samino. jumateng Pak RT. Pak RT Samino. Ugi Pak Samino. Nggih, ugi katur Mbak Jeboh, nggih. Ninggal katresnan. Kenek melih. Kene lho, Lek. Jagongan karo kancamu kene lho. Ndi? Ndi? Iki lho ndang. Kuwi tremos yo. Arep diwedani. Iya, Nduk. Yo. Risa. Jenengmu ki asline Risa Tralala. Oh. Enten margane, Mas. Piye piye, Mbak? Enek margane. Margane apa? Ya tralala mawon. Oh, tralala. Wah, Anakku, Mas. Alah, anakmu. jenengan ngenten iki ten panggung ngaku-ngaku ndek men ra tau ditukoni popok karo susu. Yen iki jelas-jelas anakmu. Anjir. Sangoni. Betul. Ngono, Pak. Tanggung jawab. Ya sebagai bapak ki kudu Mula aku tanggung ki yo jawab. kaget ketemu jebul anakku wong dhisik kan digugurke. Ayo,
Yo, ninggal katresnan. Yo, Mas Bram. Ah. Muni sih Pak, tuaku iki. Garap sing rampak. Heeh. Nah. Yo. Sing keras. Yo, Ji, rok lu. Oke. Roh. Kaulah sehat yo. Kico. Kico. Bisa mania. Kico. Kico. I was so Soy. Ada betis terperdul. Tak tugo-tugo tak. Tak tugo-tugo. Mini kompor. Nangis sakjroning atiku. Sound desit. Sambat karo sapa. Tak tuwane nalanangi. Muga-muga Aja lali paweling nganti saelingmu. Kaulah sehat. Nangis sakjroning atiku. Pripun jenengan wau mumet boten? Mumet ta. Mumet tok. Mumet. Mumet Pak joget ngonten niku mumet. Anda pusing? Iya. Pasti belum angsuran.
Tak kira kon minum biomoringa. Kamu kok tahu? Tahu aja. Ya besok kan. Iya, sesok lunas. Mojirut. Tikone kono. Ini Pak Deku. Babara beneran. Deh. Lah kok hae. Yo. Uangnya streaming. Aja. Bar iki Gudel wis arep nyanyi. Ya kudu. Kudu no. Wis WA aku ya iso nyanyi. Yo. Tenane lho. Iya. Ya kudu nyanyi no. Mampir Baben Mas Rizky. Oh, Pak De Gudel nyanyi mampir Baben. Iya iya. Nggih berarti bibar niki Pak Gudel nyanyi nggih Pak. Oh, Harus, nggih. Harus pokoknya. Harus. Mampir Baben. Mampir Mbak Ben. Mumpung mriki. Ngapa, Pak? Heh? Ngapa? Lah kuwi SI, Apa kuwi? SI yo. sarjana imane kuat. Yo Mbak Risa, entekke. Aja. Aja lali pawelingku. Gudel. Apa? Ku apa jek kelingan kono lho. Sangkuriang. Apa ya ora padha? Kaya suwe ra Mbak Eva niku enten. Oh, Mas Nawar. Irfan, Mas Irfan. Mas ya. Irfan, iya Mas Irfan. Iki piye kok bagus men. Bagus banget iki pacar. Niki putrane Mbah Mudin niki. Wah, Asmane sinten iki? Mas Irfan. Mas Irfan. Wah, gedeku sampean ngono ki lho, Mas. Boy gede. Kayak gedemu iki Lah berarti sampean ten dereng gede. Pak.